dipun paringi sehat rezeki ingkang barokah slamet fi dunya wal akhirat Allahumma amin. Lah yo iso. Bosone yo apik lho. Yo rentut lho. Iki sik basa terus sik ngobrol lho Bos kuruh lek nembang. Wah, jenengan lah nembang sae. Kala wingi nembang teng wilayah Boyolali, pinggire kandang nembang sak jam kandang mati 5.000. Kok malah medeni wong to awakmu iki. Kita cok. Saking powere le nembang. Powere. Apa yenek Nembang koso. kene nembang duit karo aku kene. nembang apa? Kembaran kok. Ya sing umum-umume sing masyarakat ngerti ndongakno masyarakat komplit sak kabehe karo masyarakat di Kejawa. Jawa. Jawan tego anu. Caritane wong seneng tunggal sak balik. Aku tresno kowe